Niat ingsun. Ingsun gak niat. Ganggu. Niat ingsun. Niat ingsun. Matek ajiku. Matek ajiku. Jaran kejeglong. Jarane yak-yakan. Rasa maringan. Wis rut. Lah menika para tamu, menika sampun wancine ngendoknya. Niat ingsun. Niat ingsun. Matek ajiku. Matek ajiku. Jaran kejeglong. Jaran kejeglong. Ora diundang. Ora diundang. Malu jagong. Ora duwe isin. Delok tetangga goblok panjeri 200. Jagong, jagong tanpa keris. Kayak ketoprak. Pesta raja. Pesta raja. Nganggo tumis. Ya lur entek. Masak wis entek. Riwo rawari. Riwo rawari. Segoro. Segoro. Isine teri. Ora mesti. Ya bandeng, layur, tongkol, kapal dan lain sebagainya. Wong lanang ki rasa dicekli duit, oke-oke. Marai gue nyeneng ke bojone wong. Apa? Tuku rokok. Semakin banyak tanggungan, semakin banyak ditolong oleh Allah. Tanggunganmu bang oke kok ora ditolong Allah? Ora ngawur lho kowe. Lho kok ora ngawur? Aku wingi nang BRI kae pentas lho kae. 20 juta lho kae. Wow. Karo, bayaranmu 20 juta. Karo ninggal sertifikat. Wis jenenge gadekke kae. Wah, pentas ngayal.